Di si cangingan, Nek. Wis tak kowe kena. Apa sih? Kemarin sing aku ke kamu nang harapan ikut tuh. Kiye dudunya mlara-mlara ora sing wong ngurusi dilala do anak loro be wadon kabeh gaweane ku sopang-soping penting-penting dunya jan balilah kesal Nes. Anak apa, Pak? Kayak nak kopi ya. Karo sekalian celana buka yumu. Bapak arep ngomong. Ya. Kepriwe, Pak? Niluki aku arep awet duit go shopping apa? Sopang-soping nini mau teng dunia aku nongkrong go shopping tok. Ngene jago. Bapak arep ngomong. Pak, kopi, Nek. Ini jangan disit. Bapak arep ngomong karo kowe wong loro. Kowe kan wong loro pada gede nek. Bapak maju ngene kan maju tua. Dan nek ora sing ngurusi sapa? Nang kon yang teng dunyane nang kowe nggo shopping-shopping tok pada. Lah maksudnya Bapak ngomong kayak gue apa, Pak? Lho kowe wong loro apa ora cita-cita pengen bojo? Ya, anak, Pak. Lho kowe wis duwe pacar apa urung? Aku ya wis duwe. Lah kowe sih? Aku juga wis duwe, Pak. Lah dereng bapak ora tau weru pacarmu dolan ngene. Jare wedi hari Rika, Pak. Wedi nang apa lho kok bapak brakot? Rakot sih ora, tapi ngromos. Ya wis pacarmu kok sore kon dolan ya. Bapak pengen ngerti. Ya, Pak, tapi aja di Gromos. Janji ya. Ya ora lah. Ya wis ya, Pak. Aku arep cari salon di sini. Aku juga harap lanjut nonton TV. Jangan nah. Duh, jadi kayak mutan. Biyen zamane karo Bing Bocah ya. Doi telepati apa ya? Ngosit. Kan iya kon meng salon siki kon cepetan. Tak tinggal sih Danok. Dadah. Anak apa kok yang pernah kau merantai nyong ke salon
Siti kayak penting banget. Kenapa penting yang? Bapak yang kok sore kepengen ketemu Jerek. Yang mau sore yang tak ngempani unta disit. Iya yang, ketemu nang rumah. Oke. Gagah Pak guys, kayak Harley Davidson gitu. Tapi mending Oh iya, mau kon telepon pacare kene bapak ke. dah masalah bebeb. Halo, Beb. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeneng Waalaikumsalam. Lah kowe telepon ra salam orang apa, aja langsung deplak bae. Ngapura ada manusia lah tempatnya salah. Ya wis tak ulangi maning ya. Dangkele mah dipateni. Anak apa sih, Beb? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok sore mau ngomong ya, Beb? Kon dolan ngene bapak. Mau lah, disit aku ngarit nang sawe ramamu bab digromos. Anu temenan sayang apa ora ring aku? Ya wis, mengko aku ngono. Sira aja wedi, aja gemeter, tenang Beb. Aku ngono. Iya, Beb, ditunggu aja kelalen cangingane ya. Siap Beb, siap. Tak tuku martabak disit, jaluk Badri Taslim. Zaman berjuang sur kelingan adi lanang yen tak gawe mobil iki malah lali. Adikku nang ndi sih ki ya? Suwe ora ketemu. Kemutan zamane aku tak gawe nang mobil iki. Kadang cok geret-geretan, jungkel mengkalen, kangen rasanya aku. Apa iki sing jane urip ditinggal adi, aku nganggur bae, adikku sukses. Aku yo isin nek wis bali lah. Manggua nyong ora ketulungan kopi. Kayane uripku sugal-ugalan ora karu-karuan lho. Dilalah Indonesia sih gelem produk kopi ora ketang kopi sorogan. Uli ben ana bareng gawean tok. Anjir. Adikku sing nang ndi ya? Walah. Lali. Jan. Tambahe. Udah balik balung. Arep sambat mari sapa. Adikku ora bali-bali. Aduh. Dangkelet tak langsung nyeruput.
Kayak mau setanan maning. Kenapa? Batiri yuk, mari ngene kae kumet. Nyong mau ditelepon nang bebebku kondolan. Brang-brang bawa tongkat. Berangkat. Yo. Dangkeleh malah ditabrak. Dalan omber-omber kok ora gelem minggir. Maksudnya apa nyengkeweng? Ora ati nyong. Ora. Ya wis ora usah perlu ngerti kowe. Nyampe ngono kae kumet. Mati adol banget ketapel. Ngene Nisa. Lah aku ora ngerti nyong kakang Nisa. Hah? Kakangnya Nisa. Kowe nggawani apa? Martabak kok kae kumet. Bapakku Raden Martabak. Urus tok bemutah, ngene gonyong bae. Daripada jadi masalah, dia martabak apa kena bapak? Ya ora apa-apa. Ya wis. Iki Mas, ngapunane ya wis secara sopan. Suwun ge ya. Jangan mbak melbu mung diro disit. Ya aku lebih ya Mas ya. Iya. Betul. Lumayan kiye kena go cangkingan. Men dialem nang kaki kumet. Malah mati mending. Priwe, Cok? Wis kok. Ora terus dicek-cek. Wis lah. Bocah wis teka apa ya? Jebule wis nang kene, teka-teka ora disambut wis njagong. Lah nyomi ketemu kakangmu, jare kan mlebu bae. Ha kakang nyong duwe kakang be ora. Aduh. Lah miki sing sapa, Slim? Ya ora ngerti wong kowe sing kandhangan kok. Lah ndi cangkingane? Wis tak wae kena sing ngaku kakangmu nang ngarepan. Bodoh ya bodoh, tapi aja bodoh banget. Lah kepriye maning, jare bapakmu Raden Martabak, ngrodok bemuta. Itu kowe kena kakangmu sing ngarepan. Buala luput. Kau set aku suruh nambah bapak sekali ya. Kowe sing ngapa codol wiruk nang kene? Lah apa ora ngarit? Proyek klambinis bodol kayak gue. Dan di pacarmu. Sembarangan.
Adul perkecut lah wis dadi pacarku. Jere mau kon ngene, Pak. Walah luput. Bocah gede nemen-nemen malah aring salon bendina. Lambe ora terima sing pasaran, jaluke sing mol-molan. Malah milih pacar sing kaya modele. Belum mandan bilang tahta karo harta ngapa sasa. Jan. Lah wis kadung kaya kiye, Pak, premani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah kok sama maning? Aku lah pacarnya Iva. Jare kon dolan, bapak pengen ketemu. Bapak, aku di bapakmu. Oh, kowe pacare Iva. Lah kok enggak apa gue? Ini Pak martabak. Nah, kayak kiye, dolan beli gak cangkingan orang kita martabak, Dok. Kene jauh disit. Lah kowe mbok martabak dewek mau. Lah iya kok sering tampiling bengko, Pak. Ya kena larak rasa ki gua kali. Bentar gue cocok. Oke? Oke, siap. Kayaknya kopi ngana loro, sekalian cilung nambah kayumu. Lah pacarku karo batire gue ora digawe kenapa? Teko nggak cangkingan ora, kopi ini mubah. Bapak lah kumut. Sana kayaknya cepetan. Cipak kopine. Sepindhah kula ajeng silaturahmi. Kaping kali kula ajeng nglamar putrine jenengan, si Iva. Wani ngelamar anakku, mahare apa? Cincin ki Pak 50 gram, tapi sing tegawa 5 gram disit. Sisane ngenteni untane ramane payu. Kabeh mau ki tergantung bocah gelem apa ora. Kowe gelem apa ora, Pak? Ya gelem, Pak. Ora buta mbok Nis. Ora? Mulut bojo kok kayak pacarku Nis. Jelas bobot bibit BBT setara duniane. Lah nyong wis kadung cinta, premani. Apa ngemben nek wis bojo arep mangan cinta? Unta bae be mangane suket. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak apa, Lur? Enak jong disit. Di gue, bocah loro jong sabi ya. Ki sepisan arep silaturahmi, sing keloro nyo arep butulna bocah ki arep nglamar Nisa. Ki tumben nang Rika rame temenan apa? Lah terus ki bocah loro nang apa? Kepenangan nyolong maning apa? Ki anak mbarepku terus dilamar, Lur. Nek bocah loro kuwi mbon ngapa? Geh, aku mat nyoba ngelamar anak Rika, si Nisa. Yo Raslim. Iya. Oh, arep ngelamar anakku. Tek tolak banter banget. Nang ben nek bojo sir dimpani apa nang kowe? Sukat. Ya segala sing bergizi. Ora bae, tetep tek tolak nang aku. Kayak apa sing jenengane Nisa? Iya Pak. Ayo lu, gua bapak bae ya. Dangkel leh, Rika mengene bakal ngamenan nyong kok abdi mbat. Rika mbok namu wis dibojo loro, emutan akur dibojo. Ora lah, tetep mau kowe pokoke. Anu kepriwe ki kowe? Ki anakku lanang demen anak Rika, si Nisa. Jajal tek tawana bocah disit, Lur. Gelem apa ora? Kowe gelem ora nih karo anake Pak Lurah? Ora, aku geleme karo Adul perkecut. Kowe tetep karo diprekecet. Ngasih gelem tek aku anak apa ora? Iyalah bapak kumut. Ki udah zamane Siti Nurbaya, Pak. Tapi lah aku anaknya bapak ya manut karo bapak. Waktu kutuk dari watu. Ki gelem Lur bocah ora anake Rika. Ya wis kowe ditentukna bae tanggale. Lebih cepet lebih apik, Lur. Oke, bisa diatur. Halo anak buah, kowe priwe mobilku wis dikumbahi apa urung? Terus motornya dilebok-lebokna aring garasi. Sawahe sing limang bau rampung apa urung beli tandur. Terus manuke sing larang-larang diandangna mbok dicolong. Ah! Tapi lah mbok. Oh alah luput. Yang sore yang ngenten tek ngempani. Tak kembali arep ngumpani. Aja goyo ya. Ngono lah. Anak bapak. Ih.
Kepriwe Pak? Niluki aku arep awe duit go shopping apa? Ini ya. Shopping ini mu. Teng dunia aku nang kowe nggo shopping tok. Ini jago, bawa ngomong. Ki Pak kopine. Dek. Berarti dicekel kangkana kopine. Mulai. Mulai. Pajeng guyu klong. Banget. Kamu lemah. Ini sampai bisa. Ya, Cek. Jos kopine. Aku langsung aku ya. Iya. Lho kok ora cita-cita pengen bojo? Tik tik. Ya anak Pak. Ya jadi kakak jangan. Urut. Tan suara. Madep paring Harus harus. tuwe iku tak Iya. Ya ora lah. Ya wis disit ya Pak. Aku arep balik salon. Ya wis disit ya Pak, aku ora lagi. Kakek. Ya ora lah. Ya wis ya Pak. Aku arep balik salon. Ya aku arep duluan. Ketriwal. Duh, lah mikir kat. Nang kek aduhe nang madep. Hah, Kakang? Nyontek Kakang pe ora. Kok disin mulai. Lah ndi cangingane? lah wis tak wakan nang ngarepane Kakang. Iya. Iya. Hasil. Lah ndi si cangingane? Wis tak wakan nang ngarep lah. Ulang. Ndi si cangingane? Wis tak wakan nang ngarepanmu. Ndi si cangingane? Wis tak wakan nang maring kakangmu sing aku nang ngarepan. Ora dadi. Ndi si cangingane? Wis tak wakan sing ngaring Allah jan. 10 Arif gen. Lengup sih lengup, tapi aja kelengup bisa lembok. Ora apa-apa. Lengup sih lengup, tapi aja kelengupan. Mulai. Suara kayak. Tahan suara ya. Disit lah. Sore. Aduh, malah tek nggo maning kok. Oh iya, mau kon telepon pacar itu bisa lembok. Pacarku apa pacare? Aing salon ben dina terima. Aduh. Lalu ora terima ning pasar. Bapak gundulmu aku tuh bapakmu. Oh, kowe pacare sel. Ih. Lah, wah ning lamaran anak. Klambi baru tau ganti kayak gue. Yang orang kan aku bojo karo kowe kok. Timbani apa iki ya? Timbani apa? Sing keloro kebetulan bocah ke sing gada dewek sekandang aja. Aja sekandangannya. Dongkel lah, Rika mengenai bawa pengalaman nyongko. Goyo lagi. Man badut. Lah, kowe telepon ora nana apa miki? Lah, jan. Kat. Lah, kowe telepon ora ngapa ora? Lah, jan. Kat. Dalan nang boro-boro ditabrak nek peliku kena mesti nang mburi. Barangku iki. Sepindah kula ajeng silaturahmi. Kaping kali kula badhe nglamar putrine jenengan. Cincin ke pak 50 gram, tapi sing tegawa 5 gram disit. Kurangane ngenteni ramene. Geh, aku mat nyong bareng lamar, ring ene, ring Nisa. Tunggu sini ber. Sepindah guyu bae lah. Mulai bojo kok kayak pacarku nis. Jelas bibit bebet bobote. Apa ya? Iyalah bapak kumut. Kau tuh zamannya Siti Nurbaya, Pak. Tapi kelan kok. Halo. Kowe mobilku wis bareng di Kumbaya burung. Terus mobilnya lah. Tapi lain, Mbok. Musik.